Iki Mbak Ayuku ket ndelok Tayub. Ritekno dalan iki kok kaya ngene iki lho. Oleh-oleh apa Yu? Jajan, Kang. Iki lagi arep mangkat buah lur. Yang desa pegunungan. Pulang dari nonton Tayub di desa pegunungan Dusun Lembu, Desa Pagerjo, Loro, Kabupaten Pacitan, Jawa Timur, Indonesia. Iki Mbak Ayuku ket ndelok Tayub. Ritekno dalan iki kok kaya ngene iki lho. Oleh-oleh apa Yu? Jajan, Kang. Ya. Kadang mawon. Sing penting happy nggih, saya mawon. Ya. Oke. Matur nuwun.